Gara-gara arek-arek boleh kepingin HP iPhone. Mosok yo gadekno gelang. Tak jajalang Avi sih cari biyen. Nek aku ate buka usaha dibantu. Tak rono sih. Baik arek e. Avi. Iya Mbak. Ana apa Mbak? Lah aku kan kitanya nih. Lah iki lho mau lho panas. Saiki kok mendung ini iki lho. Iya. Iku lho. Cari kain awak. Iya makane iki lho kok mau panas saiki mendung. Lah ya. Vi. Rene ono gawe ne Vi. Ana apa Mbak? Iku lho sampean piye ngomongi sungkan Vi? Jarine iko nek aku katene buka usaha. Iki dibantu, dimodali. Terus Ate buka dodolan es teler aku. Oh, Saiki lagi viral sih. Oh alah Es teler teko. Tapi tak wadai wajan. Ndok taman cahaya kene lho kae dodolan ngono aku ki. Oh alah, lah terus katene anu piro sampean? Yo piro mang juta ngono ki. 5 juta. Wah, yo tapi yo iku yo transfer Mbak, gak iso, gak ono cash soalnya. Yo gak apa-apa. Nomorku pancet sing iku. Iya, sing iku. Oh, yo engko tak transfer yo. Engko tak anu sampean yo. Suwun yo Vi. Terus anune kapan? Yo ala Vi kira dilongkas laris menang tak sahur. Oh alah, iya ya, heeh ya wis. Suwun ya Vi ya. Iya ya Mbak, engko tak anu ya Mbak ya. Wis tak langsung balik dah. Kak iku sik. Yo lali transfer. Ya ya, engko tak kabari. Ya ya Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.